sobat bisa mendulung tenda-tenda digulung. Tenda digulung berkibar lagi, sobat bisa. Sobat bisa menolong kita, ditolong dari Maha Kasih. Karena wong gegulat iku kadang-kadang oh beli tepat ning pada waktu nih. Dadi kaya-kaya nih kidang gini gulat iku tijak gini wis lawas beli ketemu-temu ku beri benjar sida. Lah ya kita maning sing sebagai pamong ya kabeh batur. Eh kelebet alun. Tapi bahkan dipikir-pikir sing saya kepikir dirasa-rasa sing saya kerasa sing mana mene ganok ayu sing tiko dijabaik sing gawe kengelan barang kula kabeh para pamong desa saking jati sawit yarpan priben maning kelpetalun sedangkan kita kabeh para pamong desa ngulati nok ayu sing tiko dijawis arpan seminggu oh tongboro kita ketemu karo wujud lan rupane nok ayu sing tiko dijak di anane turun pernah main menemui titik terang di lebakian kali apa sih permasalahannya apa sebab dan usaha pembisahannya nong ayu si tiga tiga meninggalkan tempat bangunan di lebih jadi hari menurut mungguwe kita makin beli bisa nyalah akan ya Siti Khotijah. Oh beli bisa nyalah akan. Ya beli bisa nyalah akan Siti Khotijah. Karena priwen baik ya Siti Khotijah mangkat singkumah beli balik-balik sampai seprene. Kinki asal muasale. Cak priwen kunun asal muasale aku kelebetan lho. Di antaranya Ki Kendang Bolong kelawan Kang Kubu Jagandaka. Oh, permasalahane Ki Kendang Bolong kelawan Ki Kubu Jagandaka. Kenapa anaknya dikaitaken kaya denodok ayu sing dijaki? Jadi mungkin ari wong sing beli buru duduk persoalane rasa tanda tanya. Tapi bagi isun sing wis weru duduk persoalane ya jelas. Jadi Kang Kuwo Jagandaka duwe tamu Ki Kendang Bolong persoalannya dawa merana-merana nih tentang tanah Bojong Selawi. Hmm.
cak duduk dingin sedelat. Duduk dingin sedelat. Ya maklum sing arane wong gak gulat mah pegel ora. Ah. Jadi ceritane menggenen Kang Kuwu jagan dakat duit tamu mau gak? Tidak ngomong gak? Maksudnya sing bondan. Wong sing bondan. Kaya dene Kiai Kendang Bolong. Nah, ning sejerone mertamu ki apa Kiai Kendang Bolong? Nungtut Bojong Selawi. Cih, ai cih, nungtut. Karena Bojong Selawi iki anggape Kiai Kendang Bolong iki asil karyane wong bondan. Sampean berukan pada waktu babat-babat gawe pemukiman ya, sadurunge ana pemukiman iki masih alas blegedeg kan. Sawise ning kono ndeleng ana bakar-bakaran. Ah, ya bawa rasa kula mah bekas bakar-bakaran ka bekas bakar-bakarane wong angon kebom bakar boleh ikan kau ora bokat. Iya. Mengku dudu bakar-bakarane bocah angon. Hari konon kun gugunu bakar-bakaranane gendine wong bondan sing asal muasale babat ning tanah bondan latune libat ning Bojong Selawi. Lah, semono adoe ku. Semono adoe. Antara Bojong Selawi karo bondan kan kaya-kaya puluhan pal adoe niku ku. Kiai Ki Lebet Talun. Ya bener, puluhan pal. Kepala bine bisa mencrok ning alas Bojong Selawi. Miturut jare sira mabel mancing akal. Ya jelas suara mancing akal pun Ki Lebet Talun dari mumbuing kula mah. Tapi jare isun mancing akal. Karena wong dingin ya sing arane babat sing kira-kira gelis peragat iku nganggone geni. Nah, angin-angin daya lautan sing kidul mengalorakan. Oh, latune bakar-bakarane Kiai Kendang Bolong iku kabur tiba ning alas Bojong Selawi. Alas Bojong Selawi kebakar iku wong bengil mengomongnya oli ye Kiageng Bondan kosane diaku ko bisane diaku. Nah terus pripen kungku reaksine Kiai Kendang Bolong? Lawas-lawas kita teka rombongan sing bagelen ya wong pitu jumlahe sehingga tekang kono dibabat alas Bojong Selawi. Ternyata wisana bakar-bakaran anggapan kita kunku kunu bakar-bakaran bocangon setelah dadi ning desa ah wis dadi pemukiman ternyata diaku ning Kiageng Bondan. Lah bareng kaku jagan taka menyadari karena bener pada waktu nyaksiakan anak sawijine pembakaran. Sawise mengkonon kaku ya ah dadi priben dene jajare Kiageng Bondan ya wis ora apa-apa. Oh ya ora apa-apa ora jadi mantak jadi apa-apa masalahe. Tapi menyadari. Menyadari. Nah terus cuman ndeleng sing arane wong mertamu ndeleng gambare anake Kang Kuwu jagan kaki nemplek. Lah mungkin Angel Bu sakiyen maglos tanah iki. Cuman ku anak fotone siapa? Kunku gambare Siti Khadijah. Sawise gambare Siti Khadijah wis bakal mengkonon kun bae kanggo rabi kita. Cih, ayo cih. Jadi padan-padan los tanah tersebut diserahkan ning Kang Kuwu jagan taka. Sarate miras nok ayu Siti Khadijah. Ngiras gelem dikawin ning Kiai Kendang Bolong. Kiai Kendang Bolong. Jajar pula ora mawas diri di kunku. Artinya ora introspeksi diri sedangkan bawa rasa kula ya. Sing aran Kiai Kendang Bolong ke seusia umurnya aku karo sampian ku kan ya iya Ki Lebet Talun para kanu nuk ayus tiko tija masih di bawah umur masih belasan tahun ini kan kak. Nah terus pripen kun ku selanjutnya ya Kang Ku jangan tak bisa ngomong ya cih ah keder bocah masih abg ya umurnya masih durung sabira ya beliga arti jodoh akan karo pantarene Kang Ku dewek lah kan jadi ke keder. Cuman janji deh Ki Kendang Bolong lamun anak sira beli dari rabi kita tak jatuh ya. Oh kanan. Waduh iya mono de mana bener yen ora bisa nyerahkan anaknya ku ayang masyarakat capi sawit bakal serantrakan maning ya Ki Lebet. Bakal diusir saking bumi jati sawit. Tapi yen gelem waduh ya bucak melas temen masih di bawah umur dikawinakan karo sing wis lanjut usia. Iya. Sawise mengkonon Kang Kuwu jagan daka menerima
istilah lamaranane perjanjilane wong kendang bolong. Jadi diterima. Nah, diterima kiai ku lamaranane ku. Nah terus anaknya kayak denenok ayus juga dicepri dan tatapan. Durung dirunding. Sawise kloyong kiai kendang bolong beluk anaknya Siti Khadijah diundang. Jare Kang Kubu nok sira gelem bae sira ki berhubung kenen ya ceritane sira ki gelem bae tepung dodok lawan Kiai Kendang Bolong lebih bisa ngomong anake. Anake lebih bisa ngomong sekecap gak ngomong orang ngomong-ngomong acan. Iya, nah terus oh begitu tangi jerenggal mancing kamar lawange dikunci sing jero. Sedina rong dina telung dina patang dina sampai memingguan. Ai wong di anak kan. Ah, bocake briwen-briwenan. Ternyata lawange dijobrak ning Kang Kubu. Langka Siti Khadijah. Jendela gurih mlongo. Bocake minggat. Oh, lebak yen kikil petalun sing aran perjodohan kabeh para pamong. Jong sing aran perjodohan sejene karo jaman-jaman Siti Nurbaya. Pangga jaman yang Siti Nurbaya sing masalah perjodohan anak ki nurut ning wong tua. Tapi bakal jaman sekian ya wong tua sing nurut ning anak kumutukan barangkuan kaya denenok ayus tiko tija arti jodokaken karo sing umura wis lanjut usia ya sapa bocahe yang bakal menerima mungkin bilih-bilih meninggalkan tempat panggonan. Jadi kaya konon permasalahannya. Nah kaya konon. Jadi gini-gini nambah-nambah pegawainan yang para pomong. Oh ya iya nih kepala desa mah pegawainan ki sewu ngarep sewu nguri kula. Dari Kang Kubu jagantaka mengenen. Wis sulatana lamun beli ketemu ya. Anak akan sayembara. Nah, pripen pun ku saya ning sejroning sayembara. Siapa sing bisa nemokaken Siti Khadijah arep dupai hadiah. Berupa apa hadiah ku kelepetan? Hadiah bluru sing jelas iki arep dupai hadiah. Mungkin bae artine selamun misale anu ya tentune ya didoakan bokat. Berarti sejroning sayembara iki ora pandang bulu kelepetan. Ora pandang bulu. Ora rakyat cilik, ora rakyat gede. Ora wong cilik, ora wong gede. Yen bisa menemukan nok aja Siti Khadijah bakal dupai hadiah. Iya. Ya wis kelepetan. Yen bae maklumat saking Kang Kubu jaganta kasing kaya konon mengko kula garap ngerahaken kabeh para pamong desa saking Jati Sawit bakal tek bagi loro kilpe. Iya. Sebagian kon ngupai pengumuman tentang sayembara, sebagian maning kon ngupai war-war marang masyarakat Jati Sawit bokat. Sekloyong enok ayu Siti Khadijah iki digawang wewe. Iya iya iya. Dadi rakyat Jati Sawit kon pada candak sesekelek kon pada nabu panci, nabu tampah, nabu piring ngiras nok ayu Siti Khadijah ketemu kilepet halo. Iya ayo para pamong dibagi loro jari tertulis soket dibagi loro kita merana. Ayo sampean merana ya awas hati-hati semoga berhasil rayi. Siti nyonya prikel tuan Mimi cilik sing kedim sing dewa lawang sang adewi.